Nah, iki lanjut proses pemasangan baut itu ya. Ini materi yang akan diisikan di kandangi Mas Anton iki. Oh, laktasi pinten nih, Mas Anton? Laktasi dua kali nggih. Baik. Mboten, dereng dilepas. Oh, oke lur ya. Nah, terus dan saat ini sudah kawin? Oh, dereng. Belum. Belum kawin. Halo, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel Marvis Official lagi. Pada kesempatan hari ini kita pemasangan satu paket kandang kambing modern lur ya, dari produk Atma Jafang Ponorogo, Jawa Timur. Hari ini kita berada di Kabupaten Magetan dan seperti biasa lur, kita langsung temui siapa pemilik kandang ini karena ini masih proses bolo ya, masih proses pemasangan. Nanti kita spill-spill untuk proses pemasangan baut, pemasangan pagar. Kita temui dulu yang punya, Mas Agus. Mas, iki mau sing duwe kandang sapa jenenge? Ini Mas Anton, Mas. Neng ndi, Mas? Oh, ini kan beli pick up. Neng ndi? Beli pick up. Oh, nang kono keto. Sama tuh kok. Digoleki ya? Iya. Oke, siap. Sampe nyapa iki? Per liter gitu, Mas. Oh, mlitur-mlitur iki. Oke, siap tepelane, Mas ya. Oke. Haha, iki lho ya. Endi wonge, Mas? Sing duwe kandang ndi? Oke, Mas. Kandang itu. Nah, oke. Sing kandang ya to? Oke to. Oh, jan. Salam apa? Sultan Muda. Sultan Muda. Iya. Weh, baik loh. Oke, siap. Halo Mas, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun kabare, Mas? Alhamdulillah. Weh, iki jan ketoke gawe ontran-ontran apa iki, Mas, ning Magetan iki, Mas? Napa niki ceritane? Oh, damel kandang mendo. Oke, Mas, iki anu Mas nggih, sebelum kita menginjak nggih ke durasi sing rodok dawa, ya alangkah baiknya dikenalkan dulu mungkin alamatnya mana, jenenge farm opo, sing arep dhisik niki wedhuse kaya apa ngono lho, Mas. Maksudnya. Monggo ditepangaken, Mas. Perkenalkan, nama saya Anton, Alamatnya? Alamat Desa Tanjung, RT 21 RW 05, Kecamatan Bendo, Kabupaten Magetan. Magetan masih di Indonesia, Mas Anton nggih. Saya. Beh, iki sampean iki iso nekane kandang sing lek bagiku wis apik, Mas Anton ya. Iki mungkin sampean terinspirasi saking pundi, Mas Anton? Niki kita Mas Anton. Apa delok-delok saka TikTok apa piye ngono? Ben padha kancane. Ben padha kancane, oke siap. Terus sampean mendatangkan satu paket kandang modern, Mas Anton nggih. Berapa meter, Mas Anton? 15 meter. 15 meter. Untuk bahan menggunakan kayu full jati. Full kayu jati, Mas nggih. Dari produk Atmaja Farm Ponorogo, Jawa Timur, Mas nggih. Terus calonnya sing diarep diadahi iki kaya apa, Mas Budi, Mas? Kena syuting ora, Mas? Oh, monggo. Lah iki lho, iki kudune yo ki anu Mas Agus ya, sik saurunge tersebut tak ndelok sing arep disekne, Mas ya. Siap. Lah iki lho. Mas apa ngerti enek sing arep dilepas ngono lho lur ya. Enten ora, Mas, sing arep ditokne nggo, Mas? Belum, Mas. Dereng. Masih untuk tahap anu pengembangan sendiri nggih. Oke, lebih lengkap lur ya, iki lebih lengkap kita spill-spill materi yang akan diisikan di kandangi Mas Anton iki. Iki mau apa, Mas, anu Mas? Apa jenenge? Namanya apa, Mas? Aku sampai lali, Mas. Brother Etawa. Brother Etawa Farm ngoten nggih. Wah, luar biasa. Wih, materi ini jan ekstrim iki lur. Wah, iki babon apa doro iki, Mas Anton? Wah, babon, Masya Allah. Laktasi pinten nih, Mas Anton? Dua kali. Laktasi dua kali nggih. Beh, iki aku cara tekok ngrandai ini eneng ora, Mas Anton? Ah, Mas. Enggak Belum begitu paham. Belum paham. Ya sing jelas sing ndelok gambar ini iki mesti eneng, Mas Anton ya. Beh, luar biasa. Iki peranakane kenten, Mas? Ada, Mas. Ada. Kaya apa, Mas, sih contohnya, Mas, iki, Mas Anton? Beh, mantap lur, Mas Allah, luar biasa lur ya iki. Iki anakane kae, Mas nggih. Beh, lagi ketoke kok wis birahi, Mas yo. Napa? Sampun. Oh, sampun kawin. Oke, siap bolo ya. Niki Heeh. kemarin kontes Sragen, Nggih. iki betina. Anake niki pernah ikut kontes peringkat 4 di Sragen. Ini betina kelas E, Mas nggih. Masya Allah. Berarti anak iki berarti mbak iki, Mas yo. Weh, ada lagi, Mas, cetakane sing niki. Kaya apa, Mas, sampelnya, Mas Anton? Ki pumpung anu lur ya, tak spill-spill lur ya. Sebelum kita spill ke lokasi kandang. Lah dalah, iki duwe gaco iki lur. Niki jantan betina, Mas Anton? Betina, Mas. Oh, betina. Terus ki dagang mboten calonnya? Dereng, buat breeding. Oh, sementara untuk tahap pengembangan ngoten masih. Coba tak spill dari sini, Mas. Misal nanti ada yang minat, Mas, mencari bibitan dari sini mungkin ada. Bisa, Mas. Bisa. Tetap dilayani toh? Oke, siap. Iki lur ya. Berarti iki kita iya dicocok dilepas. Betina umure pinten iki umure? 3,5 bulan. Umur 3 bulan setengah nggih. Pernah ikut di anu, Mas, ajang kontes? Belum. Belum pernah nggih. Sian ini, Mas. Oh, berarti tunggalan ini ngoten, pernah ikut kontes ngoten nggih. Sing anu, sing juara ini niku. Nggih. Oke, siap. Terus aku njaluk bocorannya, Mas Anton, nggih. Dari kerandai kambing sampean babon sing supernya ini tadi, Mas, yo. Pernah laku, Mas, mungkin dianggap berapa, Mas Anton? Pernah jual sampai ngoten, Mas Anton? Jual sampai sekarang piro, Mas? 8 juta, Mas. 8 juta niku jantan apa betina, Mas Anton? Betina. Oh, betina, Masya Allah. Berarti anu Sisane petak, Mas. Oh, sisane petak. Sisane petak nih. Terus laku 8 juta setengah, umurnya berapa, Mas Anton? Umur 2 bulan. Umur 2 bulan. Oke lur ya. Berarti untuk sementara di kandangnya Mas Anton belum ada yang kita lepas, Mas Anton, nggih. Oke, soalnya di sini Mas Anton yo tergolong masih untuk ternak pemula, Mas, nggih. Pemula untuk tahap pengembangan sendiri. Oke, siap. Terus untuk anu, Mas Anton, populasi yang di ternak sampean ada berapa ekor, Mas Anton? Ada 8. Jantannya enten mboten? Jantane anu, Mas. Ketiwasan. Aduh, lah kok sakit, Mas? Panas, Mas. Panas. Oh, Badan berarti ya maksudnya anu, cara oleh ngarani pilek ngono, Mas, ya. Nah, terus berarti rasa ketulungan Mas Anton ya. Beh, cara eneng ngono tak konten sisan bolo ya. Untuk konsep pakan, Mas, sampean di sini menggunakan konsep pakan apa, Mas? Panas. Kangkung kering kalih ampas tahu. Ampas tahu sama kangkung kering. Oke, siap. Contohnya iki, Mas Anton, nggih. Oke, siap. Berarti nanti kalau sudah jadi kandangnya langsung pindah ngoten ini nggih. Oke, siap. Kita anu, Mas, spill-spill, Mas, bila materi ini, Mas, yo. Iki. Wis sapa ngerti lek sing cocok. Bolo ya. Iki babon laktasi. Dere, Mas. Oh, masih diri nggih. Sampun. Sampun kawinan iki bolo. Iki ambil dari mana, Mas Anton? Dari Sleman. Dari iki bolo ya. Masih diri, saat ini sudah kawin, Mas, yo. Dagang mboten iki? Mboten dereng. Mboten, dereng dilepas. Oke lur ya. Berarti untuk sementara, wah, babonnya ada berapa ekor nih, Mas Anton? Ada 6 ekor. 6 ekor. Nah, tak spill nih, Mas. Aku penasaran iki, Mas. Nah, iki lho. Pas, Mas, kalau nggak salah keranda ini. Dari kandang kembar dulu. Pernah juara 1 Oh, ratu olah, Mas. Berarti ini masih punya jalur dari Labas. Labas. Ambilnya dulu umur berapa ya, Mas Anton? Umur 4 bulan. Umur 4 bulan. Nah, saat ini sudah kawin? Oh, dereng. Belum, belum. Belum kawin nggih. Belum. Kok sakit maksudnya? Kaki eh. Kaki Loh. masih kobel. Oh, ngoten, Mas Anton, nggih. Oke, siap. Heeh. Iki kula matur sembah nuwun sangat, Mas Anton, nggih. Ada yang mau cari bibitan di lokasi sini. Sementara belum ada yang dikeluarkan toh? Belum ada. Masih untuk tahap pengembangan Mas Anton nggih. Dan kita izin, Mas, nggih, kita publikasikan di channel Marvis Official, Mas, nggih. Dan kita juga izin untuk pemasangan kandang dari Atma Farm kita dokumentasikan di channel Marvis Official nggih. Matur suwun. Mugi-mugi jenengan diparingi tetap semangat nggih. Kita langsung review-review pemasangan kandang dari Atma Farm Ponorogo. Matur suwun, Mas Anton. Kok kono lho, Kang? Kang, kok kono lho? Oke, ini buruk, Kang. Nah, iki. Lanjut spill tutorial pemasangan pagar gitu ya. Pagar. Ini, Mas. Oh iya, kemarin ada request piye, Mas, carane masang pagar kayak. Spesialisnya ya Mas Ambon. Nyepil iki Mas Arya. Engke rong tak spill lho, Mas. Ya iki karo ngenteni masang pagar kae tak spill sik lho, Mas. Engko dikira pesen kandang ning gone Pak Grepes, engko dikira ngapusi, ora halus, kasaran tangan ngono lho, Mas, maksudnya, Mas. Heeh. Pliture, Mas, iki lek nang Youtube aman, Mas. Pliture apa, Mas, iki, Mas? Apa nih mereknya? Mereke. Mereknya berapa? Nang YouTube aman, Mas. Lah Oh, kuwi. Wilek. Lah kuwi heeh. Iki. Mau wilek bola lagi. Eh, kayak di sebelah. Sik, Mas, tak tinggal ini ya. Aduh ya. Masangan jaru lur ya. Cara bahasane Jawa Timur iki jaru lur ya iki. Masuk. Setelah ini kita spill-spill pemasangan baut. Engko bagiannya Mas Agus. Ya, Mas, yo. Nggih. Oke. Sampai ping piro, Mas Arman, iki? Lah, meter-meter ini, Mas Arman. Pripun, Mas? Berapa kali pemlituran? Ini meliturnya tiga kali. Tiga kali pemlituran. Wah, mantep iki polo. Mau rong iya, Mas, ya, rong baut-baut truk ya. Belum. Kita Hah? Wis kan, Mas. Buat di-spill, Mas. Tutorial pemasangan baut Mas Arman ya. Mumpung sik padang. Engko tugasnya Mas Agus. Tugasnya Mas Agus. Oke. Untuk pagar ini berapa meter, Mas? Iki satu plong, Mas Armando? Iya, satu plong, Mas. 3 meter toh? 3 meter. Nah, 3 meter, tebalnya 3 cm, Lur, iya, Lur, ya. Iki. Lebare pagar dan gapit 10. Iya, Mas, yo. 10 full iki bolo iki ya. Gapitnya 3,5. Hah? Wah, iya 3,5, Lur, iki malah lebih 3 cm, Lur. Untuk gapit, Lur, ya. Nah, untuk gapit terus pagarnya 3 cm. Full kayu jati. Pripun, Mas, pun wayahe pemasangan baut to, Mas? Beh, ora kabar-kabar lho. Koncone tak kabari to lek wayahe masang baut. Sampeyan yang budi. Oke yo. Lur, iki requestmu kemarin pengen ngerti, Lur, ya, pemasangan baut bak truk, Lur, ya. Iki hari ini kita langsung dengan spesialis Pak Agus ya. Mas Agus ya. Nggih. Izin tak spill-spill, Mas, ya. Siap. Untuk baut bak truk ukurannya piro, Mas Agus? Sampe ngerti ora, Mas Agus, iki? Ukurannya panjangnya, Mas. Oh, 6 cm nggih. Iya, Pak Pes. Ukurannya 6 cm baut iki ya. 6,5. Oh, nggih siap. Mas, sampean ketut nang video gak apa-apa, Mas, ya? Poli mari. 6 piro? 6,5. 6,5. Tembus sampai belakang enggak, Mas? Tembus. Oh, tembus loh ya. Nah, langsung dicek buri. Nah, berarti ini nanti kita kasih anu, Lur, ya, kita kasih apa yang bahannya, Mas, ini iki? Mur. Mur. Mur dikasih cara basane sing kasar wedokan iki, Lur, ya. Jadi untuk baut bukan hanya untuk mainan, kita juga untuk menambah daya kekuatan pagar atau jarum, Lur, ya. Nah, seperti ini. Nah, ayo kasih contoh, Mas. Masangannya, Mas. Nah, ini, Lur, ya, tak tampilkan proses pemasangan baut tuh ya. Iki engko diisi rintip pun, Mas, ya, bautnya, Mas, ya. Rintip. Sampelkan kono ya. Oke, siap. Heeh. Coba, Mas, iki pas waktu iki ngencep iki sampean anu, Mas, kasih contoh, Mas. Oke, siap. Nah, Lur, ya, dikasih contoh agar pemirsa Marvis lebih tahu lebih detail. Nah, tik tik tik. Nah, iki, Lur, ya. Nyapa to titik iki? Iki dadine ben aja rusak. Ngono, Mas, ya? Nggih, Mas. Ben aja rusak, terus sete ben panggah apik, Lur, ya. Nah, jadi pemesan iki ben seneng ngono, Mas, ya. Iya. Ya toh? Iya, Mas. Nah, iki lho ya. Peh iki mulai peteng lho bolo ya, bolo. Nah. Pun, Mas, dikasih contoh pemasangan mur belakang, Mas. Ya. Kasih contoh bolo ya. Nah. Kasih contoh, Mas. Sip. Nah, iki. Kasih contoh bolo. Oh, karena iki bure kanggo. Jadi sementara dinggo sampel karo tangan gak apa-apa, Mas, ya. Nah, iki, Lur, ya. Tembus intinya tembus sampai mburi, Lur. Mburi, mburi, Mas. Ah, oke, siap pun, sampun, Mas. Sip, sepenting. Ah, oke, siap. Wis dinggo contoh wis, Mas, aman. Terus lanjut ke pemasangan iki, Lur. Iki cara bahasane gaul jenenge iki lis iki, Lur, ya. Cara bahasane Jawa iki tumpang sari bolo. Mas ampun kandele piro iki, Mas, tebelnya, Mas? Kemarin, Mas? 3 cm lebih, Mas, yo. 3. 3,3 cm nggih. Iya. Oke, siap iki, Lur, ya. Pemasangan tutorial iki, Lur, ya, pemasangan tumpang sari. Iki, Lur, ya, lis. Untuk tinggi pagar, Lur, ya, pagar depan dari lantai sampai final sampai tumpang sari 140 sampai 150 lho ya. Peh iki jan sokone gedene ra umum iki. Berapa, Pak Wes? Sokone, Pak Wes? 15, Mas. Peh 15 persegi. Lah iki bolo ya. 15, Mas. Oh iya, betul. Soko menyesuaikan pagere, Mas, ya. Iya, Mas, Pak Pes ya. Iya, Mas. Engko lek apa jenenge pagere ukurane tipis, lek sokone kegeden elek anu lho bolo, maksudnya bolo ya, Pak Pes ya. Iki pemasangan Tumpang Sari. Dari produk Maja Farm kita juga melayani pemesanan secara bahasane sing kasar nu gebyok ngarep tok ono oleh, Pak Pes ya. Gebyok ngarep tok oleh, Lur, ya. Iki tak ngai bocoran, kemarin ada bocoran harga bolo ya. Untuk harga gebyok depan per 3 meter ada satu palung pakan, Lur, ya. Panjangnya berapa, Pak Pes? Standar ya. Anu palung pakan nih, standar ya. 2 meter ya. Kasih contoh iki bolo ya. Iki. Iki bolo ya. Untuk pemesanan gebyok depan, Lur, ya, pagar depan saja. Satu plong ukuran 3 meter, dua pintu, satu palung ukuran 2 meter. Kita kasih contoh untuk bocoran harga sementara 3,5 ya. Ambil tempat. Oke, Lur, ya. 3,5, Lur, ya. 3,5 ini maksudnya anu, Lur. Per satu plong 3 meter gitu. Terus pintunya dua, palungnya di tengah ada 2 meter. Ya, Mas, yo. Komplit iki ya, Pak Wes. Apa jenenge iki? Komplit. Baut. Komplit. Komplit toh. Lah wis, lur ya, bocorannya 3,5 tampak depan saja. Nggih, per meter, lur ya, per 3 meter. Maksud kami, lur ya. Ini, lur, kita buat tutup. Tutup. Nah, ini. Tutup jompal iki, lur ya. Jadi kan rodok nyeni, lur ya. Nah, iki. Presisi, Mas. Oh iya, Mas, nah, sip, sip, nah, iki. Nah, kita kasih tutup untuk apa jenis, apa sih, dompal? Dompal. Tutup dompal gitu ya. Eh, kan oke. Nah, Dompal. iki mung saya awal lho, tak spill, lur ya. Wis bengi rasane spill, lur ya. Iki bolo ya, waktu sudah menunjukkan hampir maghrib, lur ya. Kita weh jan pokoknya istimewa. Lur. Lur. Bos langsung copot kaos saking sumuke, lur. Lur ya, langsung ses pokoknya. Iki. Lanjut lagi nanti, lur ya, ini waktu sudah maghrib. Maghrib, maghrib, Bos. Kronis ngantuk, lur, diserak nek ditekoni dot. Dot. Ditekoni. Malah, lur, hampir finishing, lur ya. Hampir finishing, lur ya. Karena tadi berangkat dari rumah dari Ponorogo ke Magetan berangkatnya jam 11, lur, iki mau. Iki mau sampai ini jam 12. Berarti sedino, lur ya, hitungannya sedino sampai lah, lur ya. 15 meter. Ya, kali dua, lur ya. Hari ini kita sudah finishing pemasangan satu paket kandang spek modern bahan kayu jati dengan ketebalan 3 cm, bolo ya. Dengan ketebalan 3 cm untuk pagar 10, lur ya, 10 cm. Terus untuk ukuran tiang ini 15 persegi, lur ya. Lanjut pemasangan palung pakan, lur. Saya ini peteng ya, Mas. Yo, pemasangan palungan makanan. Embreng. Buateng ngono. Oke, lur ya, pemasangan palung. Engko dibaut, lur, kono ke, lur. Ya. Tenang. Sampai abut. Karek lawange, Mas. Karek lawange tok. Wah, karek lawange tok, lur ya. Dan untuk bocoran harga, lur ya, untuk bocoran harga kandang yang kita pasang di Magetan ini, karena ini menggunakan kayu jati, lur ya. Bahannya kayu jati, terus tebal 3 cm, gapiti 3 cm setengah, lur ya. Untuk harga, lur ya, bocoran harga dari Atmaja Farm 3.500.000, lur ya. Per meter hitungnya lari, lur ya, ke belakang 2 meter, full set, full atap, lur ya. Kita ninggal pondasi, pondasi ini sing pesen, lur ya, seperti biasa sing pesen. Dan untuk pemesanan ke wilayah luar Jawa kita belum bisa, lur. Rong iso to, Pak Bud? Luar Jawa rong iso, Pak Bud ya? Oh, rong iso bolo ya, rong iso. Masang dewe iso? Oh, siap. Lanjut ke palung, bolo ya. Untuk palung ukuran seperti biasa standar dari Atmaja Farm, lur ya. Ini per 3 meter kita buat 2 meter palung ukurannya, lur ya. Lebarnya palung 50, lur, lebar palung, lur ya, 50, dalamnya 35, lur, seperti itu, lur ya. Nah, terus regone iki 3,5 juta per meter, hitungnya pelari full set. Kemarin juga ada pertanyaan, "Mas, aku pesen gebyok ngarep kok iso ora, Mas?" Bisa, Mas, nggih. Mau pesen-pesen tampak depan saja juga bisa. Ya, kita kasih bocoran, lur ya, tak kasih bocoran. Untuk pemesanan tampak depan saja, lur ya, untuk tampak depan saja per 3 meter menggunakan bahan kayu jati tebalnya 3 cm kali 10, sudah komplit pintu kanan kiri, palung 2 meter, lur ya. Sudah finishing fitur tampak depan saja 3.500.000 per 3 meter, lur ya. Cuma belum ada tiang. Nah, seperti itu, lur ya, bocoran harga untuk tampak depan saja, lur ya. Itu untuk kayu jati. Terus untuk kayu selain jati, bolo ya, selain jati per meternya 3 juta, bolo. Nggih. Nggih. Modelnya tetap sama. Apa? Gitu ya. Modelnya tetap sama, lho ya. Selain jati 3 juta, lho ya. Ke belakangnya 2 meter. Hitungnya per meter lari juga sama. Wis to dia apa neh, lho ya, sing tak spill. Rone apa neh gitu. Wis kabeh, lur ya. Karena hari ini untuk tampak dalam belum finish ya, kita spill sekalian. Peteng bolo. Ini tampak dalamnya ini iki, lur ya. Ini memenuhi request pagar belakangnya seperti itu, lur ya. Nah, ini kita kasih contoh lagi untuk palung. Sekali lagi palung. Palungnya 2 meter, bolo. Ya. Pintunya 40. Bolo nggih niki. Lebare. Isokone 15. Bolo iki jengkalanku iki 20, lur, iki dadine lebare iki 15. Nah. Mungkin seperti itu, lur, ya, ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Alhamdulillah ini sudah finishing malam hari, lur, ya. Mungkin nanti bisa tanya-tanya di nomor telepon admin Atmaja Farm produk kandang modern Ponorogo, Jawa Timur, lur, ya. Nanti bisa konsultasi langsung ke Pak Grepes, bolo, ya. Nanti untuk pengiriman kita konsultasikan di nomor telepon. Lah ya ngono to, Pak Sarman? Beh, ngantuk kabeh bolo iki. Pokoke krone, lur, ya. Nah, iki. Kayak mungkin ada yang mau berkunjung, lur, ya. Ada yang mau berkunjung di kandang kambing modern produk dari kami di Broter Etawa kayak, lur, ya, Desa Tanjung, RT 21 RW 5, Kecamatan Bendo, Kabupaten Magetan. Monggo yang mau berkunjung di sini, mau lihat-lihat sampel kandang modern Atmaja Farm, bolo, wilayah Madiun, monggo. Untuk pengiriman kita dari Ponorogo, lur, ya, ke plat AE Ponorogo, Madiun, Magetan, Ngawi, terus Trenggalek, Blitar, Pacitan, insya Allah sudah bebas ongkir, bolo. Kita bebaskan ongkir. Untuk wilayah Nganjuk minimal 10 meter juga sudah bebas ongkir. Ngono kuwi, lur, ya. Ya, kemarin ada pertanyaan lagi, "Mas, sokone ngarep piro?" 3 meter, lur, ya. Sokone ngarep 3 meter, mburi 2,5 meter. Lur, ya. Yes. Tak spill kabeh aman. Ngenteni finishing engko ora bagian batu, bolo. Wis. Wis aman, lur, ya. Wis tak spill kabeh. Untuk liputan pemasangan kandang hari ini kita akhiri, lur, ya. Selamat malam. Banyak terima kasih untuk sahabat Marvis Official atau pecinta kandang kambing modern. Semoga kita selalu diberikan sehat, semangat beternak, bolo, ya. Salam arif, salam semangat, salam sukses. Kita akhiri, akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.